sembah niring ulun kapurba risang amur bengrat mring sahanan ingkang mringkanan sihing tasih mawe uga kang sawega masiring telahan nyewang kanan mamuju nyewang Namastu Purnomo Sidam awit kena Mastu Purnomo Sidam silat mringyong jagat karono sirang tondo kawisi sanding bisana sono sinawung langening wila pesta maksi lestantun lampahing Buddha jinantur tutur katela tetula tulat mring rabding parabdya wini suda traingkang dinama dama pinardi tameng lalata mangya tekap wasananing gupita taun rengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang Murwengkata Sedebyar dumadining wayang Purwa Purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng dina ngemusura yen linaras saya karaos mulajari angrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lir jalma angelo kaca jarweh wis rinakup caing carita lebece wis kagelar jroning pagelaran yaiku sejatine amriksani pagelaran ringgit Purwa Surya Candra ndarum Hyang Kartika wis knurba putra ngawasa sahari ratri hangedri bawana purwateging duksina gilir gemanti temah dadi petanganing dina sasi parsi windu kang sarta abad tetep lantang karto mangkarto ya sinirambun toya Jawa padeng rembyah dadi padhanging kutu-kutu walang atuga burono yang buronto ya dadi beranan tanpa wicalan padhang terangan sinari Sang Hyang Retnawi ingkang arsa murbawani jagat munggo jagat wetan tup mungup-mungup munggo kalingan wukir abang merengangah lamun gagsaya dilat-dilat bumi saya dangu sumurup Sang Hyang Arka katon semeblak kanan kirining abange sepu jenar kapurbawan sinari Sang Hyang Basanta tanem tu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucung gunung pinemulan gendanu kasine ring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega
tanpa tawis dangu solang kamuludase dene warsa angupaya buka garap tegal sawahi anglu silur tatonan pedhoti sinambi sendonan sesindinan mikul garul kuni anggiring raja kacandhe sawanana pirembagan sama ruwange Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung enggeng keplat papat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samira biraja rebut uja rebut kuwung prandini datan wonten ing amadani kekuwung praja negari ing Astina anyar koranyar ing Purwaratri sinenggalan huring kagunan kunjuk paring Gusti katingal gumar minangka Purwaka anenggih punika gumlaring negari Astina ing Astinapura nenggih sinebat Praja Gajahhoya ing Liman Benawi ing Guru Janggala inggih Awasta negari Purwa Srinanda pramila sinebat negari Astina krana dukunane Sang Hastimurti inggih Sang Hastipraba kang kepareng yasa negari Gajahhoya dadi pepengket lamuning nguni tilas kedatoning Drada Prabu Gajahsura ingkang dipun tukulaken Sang Resi Palasara Liman Benawi mengko werdi ngongkang samudra gising bandar sinung pratima pinetha gajah anginum toya awasta reca gajah purba kayun Guru Janggala dadi kedatoning bangsa Kuru pramila sinebat Purwa Srinanda labet kang yasa negari taksih traing Prabu Srinanda negari Astina dengan cik manjamancana pindane Swarnadipa binasaken punjuling apak umpama bor pepadang urupe kalamun gunung dhuwur kukuse yen to kali jero kedunge bebasan pasar ado kumandangi apanjur pambekane kondo sareding pangge krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasa pantaya Benawi tinampi ombak samudra binanglangu kang tanpa pagut pegating maninggal kapantok urut ing Cakrawala wane-wane cakring wisik samane kineping jurang corong kinebung gawa serong kinarya sesuing peksi lawet miyang sarang burung wonten ugi pasisiran Darsasana Jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir tanem tuwang rembuyung royo-royo Karangitri rawiruing kelapa bumi subur pasiden mawur satengah tinandur kang samya dadi gunung-gunung bebanjengan angrang sang langit lenggak-lenggok lampahe toya mijil saking sendang-sendang ning nirtane iline kapara-para liyan playune tinampi wadhuk direndung-bendung kinarya ngilini sawah nyang pategalaning Narakisma mokal panguling tetani bebasan datanana bumi sajeng kangkeng sela sedya tinanduran kang murakabi pandya Bathari Sri Anglar Pasabinan Yaya Rukmi Sarkang pinangga Pratiwi pategal engko pulih kang ngruwi godhongane ambek kowe nganti kaya manglo wiwitane polo kependhem polo kusimpar polo gumantung sadyotan kuciwat sinawi tukulan kemawe kesara sanding diri ingo ningo raja kaya dewen sansaya ngrembug lamun sang glaring mangunan lamun manci sarap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi tatanana carane kandhang nganggo ranjing palang labet tebih saking tindak durjana cuti samya sayek saeka kapti akar ring rusa bangsa tuwin negari ing Gajahhoya wana ngimbanging gunung anggung rinaksa mrih lestari urun tumurun tarah tumerah satya dadi huruk-hurukaning lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya samet ing sesanggeman sepen tebih sangsaya sinansaya anane momat sinamatan daya dinayan sawiji wis mapan sejating jejibahan kang minuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temah bisa ambabar karya kenging binasake negari Ngastina Kuwi semono lagi mancik marang jaman Jana Panjang Punjung pasir pawukir lo jinawi gemah ripakarta tata raharja
Dasar guru kang gedhe bore padhang jagati dhuwur Gusti tur tatu kuncarane. Tur kasusuring manca praja sinenta wau. Ingkang jumeneng nata Anyakrawati ambau dendha wonten negaring Astina. Mapan wasana paliyane lamun kethek araning Pragosa buta apraceka dewa wenang wisik pandhita peparap lamun ratu wenang ajejuluk. Nenggih Sang Nata Prabu Duryudana. Inggih jejuluk Sang Prabu Suyudana, ya Jaya Pitana, ya Prabu Jaka Pitana. Inggih jejuluk Prabu Kurupati, ya Kurawendra, ya Sri Gendari Suta, ya Dastora-Storatmaja. Inggih jejuluk Prabu Gandharya, ya Gandaryanata, ya Prabu Tripamangsah. Pramila jejuluk Prabu Duryudana Karana Sang Nata. Angrengga makutha kaprajuritan Suyudana mengku werdi lumintu. Dedanane ingkang ilining toya narmada jejuluk Jaya Pitana yekti dadi mustikaning prajurit. Jaka Pitana mengko werdi dadi pepenget. Duk nalika tasih Jaka wis sinengkaken ngaluhur jumeneng nata ing negaring Astina. Pramila jejuluk Prabu Kurupati dadi ratune bangsa Kuru. Kurawendra angratoni kadang satus ingkang sinasapan wanudya sajuga. Nenggih Dewi Dursilawati Gendari Suta, nenggih Sang Natatmajane Dewi Gendari. Dastora-stora Siwi yogane Sang Narawati Dastarata. Prabu Gandharya minjang menawi Bratayuda dadi prajurit pamungkas. Sinebat Gandaryanata mengku werdi Sang Nata Traharatu Gandhara Desa. Tripamangsa minangka pepengeduk laire Sang Nata Dampit 3. Sang Prabu Duryudana ngasta pusaran praja linambaran paugeran caturwara nenggih sama beda dana dendha. Nanging cacane tasih kumingsun lire panguwasa kinarya gada. Seneng sembranan lumuh kungulan tanpa beda kadang Kurawa ingkang Dursilawati Candala. Anyari mangsa kasada windu sancaya tinenggaran wuku perang balat ing perang bakat anggara kang ari magut Tabanawa. Sang Nata kepareng miyos siniwaka lenggah madaring dampar sinasada sempek babut werni sindura kang rinendha benang kencana ing madya sinenging sekar pinetha cepaka mulya sinebaran sari-sari ginanda wida kongas pangambar gandaning jebat kesuri yen Cinandra dadya Ormabasing Durgandana. Pandher kang samya semewa nenggih wadya kang gantung seba wiwit saking Bajira ngayun pagelaran Balawerdi ngandhut temekeng alun-alun pungkur angendana pindha mawan ponang dweja rontek lan umbul-umbul akeh wadya ingkang anggantung seba pindhane sasangka ginarebeking Tranggana. Ora sidhem permanem datanana janmung kang anyabawa ingkang kapiyarsa amung tumetes sing tirta pusara dumaweh nguron-ronan kang samya wanjra ing jawi kapireng swantening abdi Gusali kang lagya makarti imbal gantya Amandyaraga kumandange yayah swaraning Jenggeretnola sinenta punika ingkang kepareng caket dening mangarsa nenggih punika bujangganing praja wingking saking pertapaning Sukalima peparap Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana inggih peparap Baratwaja putra ya Sang Wipra inggih sinebat Begawan Menak Anggara. Pandhita sekti dadi mustikaning prajurit minangka dwija gurune ngolah kasekten sumambung sibanira kadang Sinarawadi ingkang katingal sumeblak yayah lintang Panjarina. Tuhu punika nata ing mandura nenggih Sang Prabu Baladewa Yawaning Pinta Wasi Jaladara Yawanom Kakrasana ya Sang Prabu Balarama. Tan kanton ingkang caket dene mangarsa nenggih Wrangkanata dalem negaring Astina nenggih Sang Rekyanapati Harya Sengguni ya Harya Suman ya Raden Trigantalpati ing Plasa Jenar. Tan kanton Wiswanira Pangeran Pati Satring Tirta Tinalang ya ing Toya Tinalang nenggih Sang Raden Harya Kartamarma.
Mula sangjaning para kawula samya gandeng pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengul datan peselo labes sekathing morse boing jawi amludak gendera rerontek umbul-umbul kekiterangan danu ya imondeng mangsa labu payung megar mendi jamur barating mangsa rendeng tumbang ngrangap jati ngaraning mangsa katiga prantene tinggal tidhem jinemat daring pasewakan negari ing Astina nadyan gegodhongan datan ngobah samirana datan umampah kabyarsa mung ngeling pradonga miwah pangling maranggana sigra murmani pangandikan Ara Sang Nata Prabu Duryudana amedhar sabda pangandika Renenggo Sangya para kawula dasih dina recaket mangarsa wonten nadaning praja negari Ngastina tanggaping sasmita sangya para kawula samya ngangsek pisawani kang dadi kumanggule wijiling pangandika Sang Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan mangrombeng para kawula samya nyaket ngenya sowan Dewang Sukmana Madili Dewi ana sasmintaning sun jagat pasisaning Bathara nun mangke paman Pati Arya Sengguni ayo ndadekake kaget pakenira si paman dina sira ingsun biji ana ngarsaning manira Paman Pati Arya Sengguni kawula ninggih kira anak Prabu sakalangkung madu kamiji dumateng piswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih ing jawi sanget watosing manah pindharon salomba pinanjering alun-alun kumitra carok maras nanging sareng kula sowan wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan dewaji sesemban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan anak Prabu Duryudana pengayoman kula kawula ana ninggih Paman dari Sengguni inggih katiparangipun sira ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun pranata tata aragiting kaprajan negari ing Astina marata diagi aturna kelawan panjenengan ingsun samendang aja nganti kang karempin Paman Pati Arya Sengguni menawi padukan dangu bab tata rakiting kaprajan nggih tentu sadotan badhe nguji wani para kawula samya saiyek seka kapti karo huring nusa bangsa tuwin negari ing Astina mandhapipun dhumateng sangjaning para prajurit miwah para sata Kurawa ingkang boten kendhat anggenya tansah gegladhen olah kridaning perang sawanci-wanci praja paduka katempuh ing parang muka tartentu boten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih anak Prabu Jaka Pitana kawula ana ninggih Paman Pati Arya Sengguni inggih gawe bumbung manah ingsun teka jangkep kang dadi aturira paman ora liwat pakaran ing utama tindakna selawase urip Paman Pati Arya Sengguni kawula ana ninggih menapa ingkang sampun paduka dawaken tartentu badhe kula candhi gejimat namung dereng lan sak sampunipun nggih kepareng ambok bilih ingkang bapa ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk saandhap padha paduka anak Prabu Jaka Pitana pengayoman kula wonten ing Madyapada anak Prabu Duryudana kawula ana non walat miwah pagebluk menawa ingkang badhe dawuh wonten praja negari Ngastina wonten ingkang putra wantun nampi sembahipun tiyang sepuh nanging wis semanten paman jer sing andika Paman Pati Sengguni menika ingkang pinangka dados nayakaning praja negari Ngastina paripaksa sembahing paman kula tampi kendelo sami-sami boten langkung kasekecak ajeng andika lenggah wonten praja negari Ngastina Paman Pati Arya Sengguni kawula ana ninggih sampun boten kirang prayogi anggenipun ingkang bapa sowan nggih wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana nun mangke bapa nemban sarawu paduka bapa nemban Durna ing Sukalima arawuh wonten praja negari Ngastina bapa nemban ingkang putra pun Duryudana ngaturaken pambagyara harja mugi kunjuk wonten ngarsa paduka bapa penemban Sukalima
Bapa Penemban Kumbayana. Astaka swala sila bertapa Somorante. Awela kemenaga kula kaprit gantil buntuting selikur. Lole tali wesi jenenge Rante wong wedok metu bengi jenenge. Lole anak Prabu. Parang paduka anak Prabu Jaka Pitanami jumateng wiswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Nggih. Samangke Pambagya Rarja sampun ingkang bapa tambi sowan kula wilujeng mboten manggalangan setunggal punapa. Mboten langkung ingkang bapa ing Sukalima ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa Mugya Kunjuk katur wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana, anak Prabu Duryudana. Sampun kula tampi karya bombong jasmaraipun ingkang putra ing Ngastina Bapa Durna. Mboten langkung kasekecak anggen paduka lenggah wonten Praja Negari Ngastina. Kawula non inggih. Sampun boten kirang payogi biswanipun ingkang bapa ing Sukalima nggih. Anak Prabu Jaka Pitana. Kadangipun Kakang Dimas Kartomarma. Padha kanthi raja sapratane Dimas Kartomarma ana ing Praja Negara Ngastina. Dimas Kartomarma. Bauna niki dewaji sembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan sinuwun Koko Prabu Duryudana. Amiji dumateng wiswanipun ingkang rayi ing tirta tinalang pun Kartomarma kemarang wilujeng wiswanipun ingkang rayi. Samangke mboten panggelangan setunggal punapa tebih saking rubito kalih sami kula durga mendhak kala sirna sinuwun. Wanter sabda paduka miji sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Saandhap pepodo paduka Gusti kula Sanata Sinuwun Prabu Duryudana, Sinuwun Prabu Jaka Pitana. Dewaji siadhi ngaturke bekti kelawan pun Kakang. Ora lewat pangestunipun Kakang bae Tampanana. Nduk niki sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jimat paribe ndayana ning kasantosan sinuwun. Dewaji sembahan kula pareng pangestu paduka bad kula cancang pucang weni dumawing wijang. Ora meketing merdaya saestu ndadosaken cahya ner cahya daging rah kajewanan. Padha tatanan barisane para wadya buling padha gantung sibuk. Aja nganti kang padha sarwa manuk jenenge Sunadya mbabarake wigatining pasewakan Dimas Kartomarma. Nuk niki. Ora ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu ingkang rayi badhe mangestu padha dawuh paduka Sang Dewaji sembahan kula sinuwun. Nun mangke Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu ing Mandura. Pengayomanipun ingkang rayi Ngastina Koko Prabu Balarama sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi pun Jaka Pitana ngaturaken pambagya Rarja Mugya Kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama, Koko Prabu ing Mandura. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Padendra Jaladewaku Yayi. Pareng paduka Yayi Prabu Duryudana miji dumateng wiswanipun ingkang raka ing Mandura. Wonten Praja Negari Ngastina elok sanget kawontenanipun pambagya Rarja sampun ingkang raka tampi karya bombong jasmanipun ingkang raka. Mboten langkung ingkang raka ing Mandura ngaturaken salam taklim kula Mugya Kunjuk katur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Ngastina. Koko Prabu iki sampun kula tampi karya bombong jasmanipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Ingkang rayipun Guruwati. Mboten langkung mugya kasekecak lenggah paduka wonten Praja Negari Ngastina. Koko Prabu, Yayi Prabu sampun boten kirang prayogi. Wonten biswanipun ingkang raka katampi kanthi banget prayogi wonten Praja Negari Ngastina. Jenyatanipun Yayi. Sareng kula prapta wonten Praja Negari Ngastina kula ngaraosaken undhak ing kawula Negari Ngastina ingkang dangu sangsaraning dangu sangsaya tentrem. Sami jenjem anggen lenggah wonten Praja Negari Ngastina. Yayi ingkang raka ing Mandura mangayu bagya sekethi jumuru. Awit paduka Yayi Prabu Duryudana ingkang hamangku sanjaring para kawula dasih saged mujudaken kawontenan kaprajan Negari Ngastina ingkang kados mekaten elokipun miwahi ndahipun Yayi. Ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ceryatanipun paduka Kanjeng Koko Prabu mawas dumateng kawontenan Praja Negari Ngastina. Tartemtu sedaya kawontenan kados mekaten menika menawi boten saking pambudidayanipun ingkang rayipun Jaka Pitana mewah menawi boten saking sugihing Negari Ngastina boten badhe kaleksanan tumbat boten badhe kalampah kawontenan Praja Negari Ngastina kados mekaten menika Koko Prabu Baladewa. Yayi nanging sepuh semantena Yayi
Jalaran ingkang ngraka ing Mandura menika ugi taksih bebasanipun kutha ing nalar cingkranging samubarang. Tartemtu anggen kula mangku maranata sanjaring para kawula tasih sami basa-basih tasih kathah kekiranganipun jernyatanipun anggen kula madheg wonten praja negari Mandura menika kawula wonten praja negarinipun ingkang ngraka menika kathah ingkang sami angel menawi dipun kanthi supados manunggal tunggal dados tunggal. Koko Prabu ngestaken dawuh. Pramila Yayi, benjang punapa wonten wekdal mirunggan mboten wonten kewajibaning tata kamrajan negari Ngastina. Paduka Yayi Prabu Duryudana ingkang ngraka kanthi miwah kula aturi supados ing sakmangke tetinjo marang kawontenan praja negari Mandura. Kae cala jegolan merkiwa Durgama Sangga Runggi negari Mandura kareng kuwa kadya negari Ngastina. Iya negari Paduka piyambak. Yayi Prabu Duryudana ngaturaken kagem panuwun kang tanpa upami. Koko Prabu boten langkung sedaya sampun sami priksa lan ngawuningani bilih Paduka menika nalendra Gung Binathara nanging wasa mantena Paman Pati wonten timbalan anak Prabu sedaya ingkang sampun ingkang putra lempaken wonten praja negari Ngastina mesthi mawon kaget teka dinten sak mriku ingkang rayi ingkang putra ngawontenaken pasewakan kepening lanat ingkang sampun wontene punapa ingkang dados wigatosipun lan punapa darunaripun samangke kula badhe ambabar pasewakan kawula ana ninggih kira anak Prabu gandeng ingkang bapa ing kepatihan sampun nungsung mawarta nyadong dawuh timbalan Paduka pramila sumawi kula aturi paring dawuh wonten ngarsanipun Sang Jayapura Piyai ingkang sami lenggah menggah menapa ta wigatosipun nggih menawi kepareng tumunten kawedhara ingkang kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang sedana tuwin para kawula wonten praja negari ing Gajahaya awi kula kanthi manjing salebeting kedaton apan catur netra ingkang bapa ing kepatihan nggih kawula ana ninggih anak Prabu jagat pangestu karo wayah para jagat Paman Pati Ari Sengguni kula wonten timbalan Koko Prabu Baladewa kula wonten paring kadhawuh Yayi mesthi mawon kaget dinten sakmenika Koko Prabu Baladewa kula pijirawipun wonten praja negari Ngastina jalaran Blaka Suta kemawon cekak aos aturipun ingkang rayipun Jaka Pitana anggen kula ngawontenaken pasewakan kepening lanat ingkang sampun mriku kula namung badhe ngrembak babagan 3 hari kapengker wonten ing dinten Sukra Kasih ingkang rayipun Jaka Pitana anampi sasmita saking sangjaring para Jawata sasmitaning dewa paring wisit dumateng ingkang rayi bilih Kurawa kadhawuhan supados sambudidaya tuwin nanggayuh wujudipun kanugrahan ingkang sakmangke badhe dipun patedaken dening para Jawata ingkang aran Wahyu Cahya Wacana inggih ingkang aran Wahyu Setya Wacana. Koko Prabu gandeng kula menika ngrumaosi Kurawa menika sampun mataun-taun sepisan nggih mawon dereng nate anggayeng nampi wujudipun Wahyu. Pramila rawipun Koko Prabu wonten ing praja negari Ngastina menika kula suwuriga pratikel iku pamrayogi kados pundi serananipun tuwin lampahipun kedah kados pundi anggenipun ingkang rayikipun para sata Kurawa sakmangke kadhawuhan supados ambudidaya nggayuh wujuding kanugrahan ingkang aran Wahyu Cahya Wacana iki Wahyu Setya Wacana. Koko Prabu Baladewa pangestu karo wayah para jagat Yayi Prabu Jaka Pitana kula nuwun wonten timbalan kedhawuh Paduka Koko Prabu prasasat kadidene kejugrukan Wukir Sali kalepaning samudra madu manahipun ingkang ngraka ing Mandura sareng kula tampi dawuh Paduka Yayi Prabu Duryudana bilih para sata Kurawa nampi wewisik nampi sasmita wangsit saking para Jawata bilih Paduka Yayi Prabu Duryudana kedah miwah kadhawuhan kedah nggayuh wujuding kanugrahan kang aran Wahyu Cahya Wacana inggih kang aran Wahyu Setya Wacana. Yayi Blaka Suta Blakotang terus terang manahipun ingkang ngraka ing Mandura menika bombong sanget jalaran kula nuwun sewu samangke anggen Paduka Yayi Prabu Duryudana mundi dawuh tuwin ambabar sabda pangandika babagan nyuwun priksa anggenipun kados pundi badhe anggaya wujuding kanugrahan kang namipun Wahyu Setya Wacana menika kula ngrasa kula menika ngraos bilih
Aturipun Yayi Prabu Duryudana menika estu lair lan batos anggenipun badhe gayuh wujuding wahyu cahya wacana menika. Teges mboten namung kinarya abang-abang lambe ora mung dienggo apalan nanging nuwun sewu Yayi. Gandeng ingkang Raka ing Mandura piyambak menika ugi sepisan kemawon dereng nate gayuh kanugrahan ingkang namipun wahyu menapa kemawon menika. Pramila kula menika ugi datan mangertosi kados pundi sarananipun tuwin lampahipun anggenipun paduka Yayi Prabu Duryudana badhe anggayuh wahyu ingkang namipun wahyu setya wacana inggih pun wahyu cahya wacana. Nanging wos mantuna Yayi ingkang Raka bombong sanget tuwin ingkang Raka mongkok sanget menawi estu lair lan batos paduka Yayi Prabu Jaka Pitana menika badhe anggayuh wahyu cahya wacana sampun ngantos jikolan perkewu mangke menawi kedah mbetahaken prabiya sampun ngantos ajrih kangelan sampun ngantos kawratan bondo negaring Mandura kula atur yang ngukup kinarya gayuh wujuding wahyu setya wacana kagem kadang-kadang kula pun para sata Kurawa samangke sampun ngantos paduka Yayi Prabu Duryudana piyambak ingkang tumindak jumangaken suku ngrambyakaken asta sakmangke ingkang Raka ingkang sagah gayuhaken wahyu setya wacana. Yayi Prabu ngaturaken agunging pamatur nuwun ingkang tanpa pepindhan pramila Koko Prabu ananging gandeng ingkang arayi menika datar mangertosi wardinipun wahyu cahya wacana utawi wahyu setya wacana menika menapa sartanipun ginanipun menika kagem menapa kula nyuwun mriksa wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Lah nek perkawis menika sampun nyuwun mriksa wonten ngarsanipun ingkang Raka Mandura menika sampun nanging kula aturi nyuwun mriksa gandeng wonten mriki menika wonten rawuhipun Brahmana Agung inggih nuja ngagung ing Ngastina pandhita ing Sukalima inggih boten sanes kejawi namung Bapa Durna. Niki ngapa niki kok njeluk kula? Bapa Durna wonten dawuh. Paduka mriksa werdinipun wahyu setya wacana. Niku napa niku? Lho. Yayi, mriku kula aturi nyuwun mriksa wonten kersanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Koko Prabu iki. Bapa Durna wonten dawuh nggih. Kula nyuwun mriksa. Nggih. Gimana? Anu pripun? Kula nyuwun priksa, kula mundhut priksa wonten karsa paduka Bapa Durna. Iya, anu nggih. Babakan anggenipun ingkang putra nampi sasmita saking Murajawata. Bilih ingkang putra kedah gayuh ingkang namipun wahyu cahya wacana. Teges wahyu setya wacana. Mriku werdinipun menapa? Sartanipun ginanipun mriku menapa? Lole asta Gusti Walasila bertapa sumorante hawala. Oh inggih kira anak Prabu ingkang Bapa Bambang sanget. Tuwin ingkang Bapa mongkok sanget. Kula midhanget atur pangandikanipun paduka anak Prabu Jaka Pitana. Bilih samangke Kurawa menika kadhawuhan supados gayuh wujuding wahyu setya wacana utawi wahyu cahya wacana. Jalaran kula nuwun sewu lho nggih. Kurawa menika sepisan kemawon dereng nate gayuh ingkang nami kanugrahan. Nate gayuh wahyu menika babar pisan sepisan kemawon menika dereng tau. Pramila nyuwun priksa sarananipun tuwin lampahipun kedah kados pundi anggenipun badhe gayuh wahyu setya wacana menika. Nggih, matur nuwun nggih. Ingkang Bapa nganayuk yani tuwin ingkang Bapa sarujuk. Bilih paduka anak Prabu Jaka Pitana menika badhe gayuh wujudipun wahyu cahya wacana ingkang namipun wahyu setya wacana menika. Kula matur nuwun. Kula dombengi nggih. Matur sembah nuwun Bapa. Nggih. Lajeng paduka anak Prabu Duryudana nyuwun priksa babakan werdosipun. Werdosipun menika menapa? Werdinipun, werdi menika menawi dipun basake menika werdos. Kajengipun sopan. Oh iki. Werdinipun wahyu cahya wacana. Wahyu menika wis ngarani. Cahya menika srengenge. Wacana menika pangandikan. Teges tiyang ingkang kedunungan wahyu cahya wacana menika sak pangandikanipun sak omong-omongane sak laku jantrane kedah saged amadangi dumateng sak pada-pada menika menawi miturutipun ingkang Bapa ing Sukalima. Nggih. Menika werdinipun wahyu cahya wacana. Heeh, anu nggih. Nggih. Lajeng ingkang namipun wahyu setya wacana menika werdinipun menapa? Setya wacana. Setya menika setya. Setya menika ngugemi dhateng setunggal perkawis. Teges mboten mencra-mencre, teges mboten blentra-blentre. Gunemipun kaya banyu ingkang tumumpang wonten ing godhong blarak. Godhong sindre.
Setya wacana. Inggih. Setya menika setya bekti kaliyan setunggal perkawis boten mencela-mencele. Wacana menika pangandikan. Teges pangandikanipun menika datan kena wola-wali, datan kena blendra-blendre, datan kena dale desuk dere sore tempe menika mboten dipun keparengaken menawi sampun kadurungan wujudipun Wahyu Setya Wacana utawi ingkang sinebat Wahyu Cahya Wacana menika anak Prabu. Mekaten Bawadurna. Inggih, menika menawi miturutipun ingkang Bapak Saka Lima. Nanging nuwun sewu, mbok bilih miturutipun Adipati Harya Sengkuni menika benten. Kakang Durna, pripun Adipati? Menawi miturut kula kok beda karo pangandikane sampeyan. Bentenipun? Nuwun sewu anak Prabu Semala atur Paman Harya kasumanggaken. Menawi miturutipun ingkang pamaning kepatihan menika ngaten nggih. Ingkang namipun Wahyu Cahya Wacana utawi Wahyu Setya Wacana menika namung ngayawara. Ngayawara liripun tegesipun kados pundi? Cobi ta kula aturi amenggalih. Napa wonten nate jamak lumrahe cariyosipun tiyang ingkang gayuh wahyu nampa wujuding barang. Menapa menika sampun wonten cariyosipun, menapa sampun wonten buktinipun. Menawi wonten ingkang bapa kula tak nyun priksa, kula tak ngertos, kula tak weruh. Desuni wonten dawuh Kakang Durna. Sampeyan aja nyebar wisa lho, sampeyan aja nyebar upas. Oh, anak Prabu Jaka Pitana kuwi wis lahir batin. Anak Prabu Jaka Pitana kuwi wis tenanan. Nggone dheweke kepengin arep nggayuh wujuding Wahyu Setya Wacana, ya ngaran Wahyu Cahya Wacana. Lah nggih niku rak sampeyan nek percaya nek Kurawa kadawan supayane nggayuh wujuding Wahyu Cahya Wacana. Lah nggih. Ning nek miturutipun ingkang rayi ing kepatihan kula niku mboten percaya sing jenenge Wahyu. Sakarep sampeyan. Nek sampeyan ora percaya karo wujuding Wahyu, nggih mboten napa-napa. Ingkang bahkan kula percaya kok Adipati. Nggih, pun mboten sah mencak-mencak, mboten sah muring-muring. Oh, sampeyan iki bola-bali, anu bola-bali. Pendak-pendak anak Prabu Jaka Pitana menika nganten masewakan ngrembak babakan. Inggih menika anggenipun badhe gayuh wujuding anugrahan Wahyu saking para Jawata. Mesti sampeyan iki senengane ming blithuk, senengane ming ico-ico, senengane ming nglicipi carang bapak. Lah nggih to? Perkara sing ora sak benere sampean gawe-gawe, perkara sing ora sak nyatane sampean gawe supayane enek, sampean gawe supayane anak Prabu Jaka Pitana menika percaya karo aturi sampean. Oh, nek jane mengentut ora ana nyatane sing dadi aturi Adipati Harya Sengkuni menika. Sampun Bawadurna. Wonten timbalan karo anak Prabu. Kula sampun mangertos. Miyawah kula sampun tanggap sasmita saking para Jawata anggenipun paring wangsit kelaring putra. Bilih kula kedah gayuh wujudipun Wahyu Setya Wacana, inggih Wahyu Cahya Wacana. Inggih. Pramila kula nuwun sewu. Kula kinten ing sak pagi. Kadang-kadang kula pun para Pandhawa ugi kadhawuhan gayuh wujuding Wahyu Cahya Wacana menika. Kemarang paduka anak Prabu Jaka Pitana kados pundi, Ger? Pramila gandeng Kurawa menika sampun marambah makaping-kaping. Nuwun sewu, Kurawa menika sepisan kemawon dereng nate namipun kanugrahan saking para Jawata. Lajeng Pandhawa menika sampun wungsal wangsul gayuh wahyu, gayuh ngilmu menika sampun marambah makaping-kaping. Pramila babar pisan ing sak pangke kados pundi serananipun kemawon sinaosa kula dereng mangertosi perkawis sing saknyatanipun. Pandhawa badhe kula pepalangi anggenipun badhe gayuh wujudipun Wahyu Setya Wacana. Bawadurna. Oh, lole astaka swala sila bertapa. Sumorante hawala kemenaga kula gaprit gantil bututing senikur. Anak Prabu kula nuwun sewu lho, Nger, kula nuwun sewu. Bawadurna kados pundi? Menawi kados mekaten pamanggih paduka anak Prabu Jaka Pitana menika mboten leres. Menika bener nanging kirang bener. Beneripun lan kirang beneripun. Beneripun paduka anak Prabu Jaka Pitana menika nggadahi gegayuhan. Inggih menika kepengin gayuh wujudipun Wahyu Cahya Wacana ingkang sinebat Wahyu Setya Wacana. Nggih. Nanging kirang beneripun nuwun sewu. Menapa wonten jamak limrahipun tiyang ingkang badhe gayuh wahyu menika sarana jegal dumateng katentremaning liyan. Menapa wonten jamak lumrahipun wong sing arep gayuh wahyu kok bersaing menika menapa wonten lumrahipun, menapa wonten cariyosipun. Cobi kula aturi menggalih lho, Nger. Kula menika ngrumaosi bilih kula menika mukti wonten Prajanegari Ngastina. Pertapan Sukalima menika yasanipun paduka anak Prabu Jaka Pitana ingkang dipun paringaken wonten ngasanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Nggih. Nanging nuwun sewu lho, Nger. Kula menika ingkang minangka dados gurunipun para Sata Kurawa. Miwah kula menika ingkang dados gurunipun para Pandhawa. Teges guru menika kedah sagedipun gugu miwah kedah sagedipun tiru. Teges guru menika mboten bancindhe bancilatan.
Menawi Kurawa mboten kenging dipun bancindhe, menawi Pandhawa ugi sampun ngantos dipun banciladan. Menika sampun ngantos wonten sipat ingkang kados mekaten menawi ingkang bapa menika jejeripun guru, jejeripun tiyang sepuh ingkang dipun dadosaken gurunipun Pandhawa miwah Kurawa. Bawa Durna. Wonten dawuh. Nanging namung sepisan kemawon menika kula suwun Bapa Durna supados dawuh kalian para Pandhawa supados murungaken anggenipun badhe gayu wujudipun Wahyu Cahya Wacana. Kakang Durna, pripun Depate? Sampeyan niku mukti teng Prajanegara Ngastina lho. Sampeyan niku ceciklu ana ngersane anak Prabu Jaka Pitana. Sampeyan melu ngiyup kamukten ana ing Prajanegara Ngastina. Mula gelem ora gelem sampeyan kudu ngewangi para sata Kurawa. Oh, mboten saged. Liripun mboten saged. Menawi kula ngantos samangke mulasara milara miwah murungaken gayanipun para Pandhawa mengke malah tetel kabrahmananipun ingkang rayi utawi ingkang Raking Sukalima. Bajik sampean mikir kabrahmanane sampeyan. Biasane sampean ki sok srogal-srogal ature ngendikane ming sok mencla-mencle. Sampean ki biasane sok ora kena digugu. Ning kok sak gendakan iki Pandhawa kaya-kaya sampean rungkepi, Pandhawa kaya-kaya sampean tresnani. Malah Kurawa sing sajak sampean bancindhe banciladan. Menawi ngaten nuwun sewu lho nggih. Nuwun sewu. Amit sewu kula tak matur. Paman hari kados pundi? Menawi ngaten cabaraning damel Kurawa anggenipun badhe gayuh wahyu kamangka sampun marambah makaping-kaping gagal. Menika namung dipun sababaken wontenipun Kakang Durna ingkang sajak panjenenganipun ngrungkepi Pandhawa sartanipun moh nglabuhi Kurawa. Nek caraku ingkang dados nalindra teng Prajanegara Ngastina ginanipun napa ngopeni ngingu menungsa sing kaya ngoten. Anak Prabu, putra kados pundi? Samangke kula ingkang sagah mejahi dhumateng para Pandhawa. Lah rak apa ta? Rak ming mencla-mencli ngendikane ta. Sareng kula sagak kaya ngeten. Jagat pangestu Nggara. Bawadurna, wonten dawuh. Menapa estu anggen paduka gadhahi niat kepengin mejahi dhumateng para Pandhawa. Oh, sampun ngantos aji kangelan. Jernyatanipun kula nuwun sewu lho, nggih. Kula nuwun sewu. Pandhawa menika estunipun menawi mboten gadhahi pujangga, Pandhawa niku nek ora duweni pamong. Pandhawa niku ora duweni daya menapa-menapa teges Pandhawa menika ringkih. Pandhawa menika ringkih, mboten gadhahi daya kegiatan napa-napa. Ning gandeng Pandhawa menika gadhahi pujangga, Pandhawa menika gadhahi nujung ingkang namipun anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, pramila Pandhawa dados gadhahi raos gething keburu sengit kaliyan para sata Kurawa. Semanten ugi Kurawa menika ugi gadhahi rasa sengit kaliyan para Pandhawa. Mboten jenjem, mboten tentrem menawi Pandhawa tasih gesang ing Madyapada. Luwih-luwih samangke Kurawa sampun kadhawuhan gayuh wujuding Wahyu Cahya Wacana. Samangke Pandhawa tartentu namung badhe nyrimpeti dhumateng lampahipun para sata Kurawa anggenipun badhe gayuh wahyu. Pramila kula aturi mestakaken, kula aturi nyawang nggih. Samangke ingkang bapa ingkang sagah mejahi dhumateng pun anak Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih, anak Prabu Jaka Pitana. Iblis lanat. Bapak Durna. Wonten dawuh anak Prabu. Menawa panjenengan mriku mboten mawas wonten mriki menika lenggah sinten? Napa sampean ora nyawang teng Prajanegara Ngastina iki sing sowan sapa, sing lungguh sapa, sing rawuh sapa? Menawa sampean mriku mboten nyumurupi praptanipun ingkang putring Mandura. Lah keteka delangap-delangap ucape Bapak Durna. Ndurwili kaya grojokan rete kaya betes nembo pategalan bilih Bapak Durna saga mejahi dhumateng kadang kula Ndurwati. Bapak Durna. Wonten dawuh. Bapak Durna. Wonten dawuh. Mudhar ora kowe. Ayo. Tanggung jawab, Kang. Nek wis kaya ngono kuwi senggone ora melu-melu. Ora aok. Bapak Durna. Wonten dawuh. Niat kula sowan wonten Prajanegara Ngastina menika pados tentreming ati, tentreming manah. Kula menika ampun cemepleng rasing manahipun ingkang putring Mandura sareng midhanget pangandikanipun Yayi Prabu Jaka Pitana. Bilih panjenenganipun badhe gayuh wahyu ingkang aran Wahyu Setya Wacana ingkang aran Wahyu Cahya Wacana. Nanging rasa seneng kula menika kadudul kaliyan rasa sengit gething keburu sengit kaliyan pun para sata Kurawa. Ngeten iki lho, ngeten iki sing kula ora seneng. Ngeten iki sing kula ora seneng. Kurawa niku janjane apik nek ora ngopeni wong tuwa kaya dapure sampean. Nuwun sewu anak Prabu, sampun kantos kados mekaten. Oh, ingkang Bapak Sukalima menika namung nuhoni dhateng aturipun Adipati Arya Sengguni. Wis gek tumbak cucukan ngono.
Wong kula ki ming mringgake supayane anak Prabu Jaka Pitana niku kelakon ning gayuh wahyu kok malah gawa-gawa jenengku. Dik Patih, sampeyan niku karepe iso ngrumangsani apa ora ta? Sampeyan niku minangka dados wangana teng negari Ngastina, sampeyan niku wong nomor loro teng negara Gajahaya, kudune gunemane sing apik. Badurna, wonten dawuh. Kudune sing ngandika, paduka sing gunemane sing apik. Merga sampeyan kuwi drajating pendhita, ora kena mencla-mencla gunemane, kudu dipidhangetke wiyayake, diugemi ngendikane pendhita. Nek pendhita kok ngendikane wola-wali kaya banyu manggodhong senthik, teges tetel kabrahmane sampeyan. Coba wong kula niku mung mringgake lho Kakang Durna, piye carane gandeng sampeyan niku mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda teng negara Ngastina, pramila sampeyan kedah nyengkuyung anak Prabu Duryudana. Ning kula niku mboten nganu sinten-sinten kok. Dik Patih, kula niku nyengkuyung para sata Kurawa. Kula niku mboten banci ladan. Kurawa kula rengkuh, Pandhawa kula sengkuh, sedaya niku sami mawon, sedaya niku sae, sedaya mboten wonten lepatipun. Bawa Durna, wonten dawuh, lepate Bapak Durna niku nantang kaliyan Nata Mandura. Loh, kula nantang kalih sampeyan ingkang pundi nggih? Lepatipun sampeyan mriku rerasanan babagan adik kula Ndrawati saguh mateni Yayi Kresna. Nuwun sewu, niku wong damel legane anak Adik Patih Arya Sengkuni kemawon. Nggih ta Dik Patih? Lambu. Dik Patih. Dek. Ngapa? Niki mengene nenggalane metu pripun? Metu ya wis kari dinggo kok. Wis. Ayo perkarane sampean dadak omong nek saguh mateni anak Prabu Bathara Kresna. Nuwun sewu anak Prabu, nuwun sewu menika kala namung keceplosan. Menika kala namung keceplosan. Bapak Durna kula nuwun sewu. Kula kinten ature wong sing ketrucut niku atur saka lambe ati jerone manungsa. Dudu kok mengatur ngaya wara. Lho, lajeng kersa paduka anak Prabu Baladara kados pundi? Yayi Prabu Lirana nyuwun pamit. Perkawis menika badhe kula aturaken Yayi Prabu Kresna. Sak mangke sampun ngantos para sata Kurawa nggayuh Wahyu Cahya Wacana menawi tasih ginaken wata adigang adigung adiguna Yai. Pripun iki Demate? Pangestu karo wayapta jagat Bawa Durna. Wonten dawuh. Kula kok rasa mangkel. Mangelipun kados pundi? Mangkel kalih ingkang Bapak. Nggih. Sekawit rawipun Koko Prabu Baladewa mriku badhe nyengkuyung dhumateng ingkang putra. Anggenipun badhe nggayuh wahyu kok malah dados mekaten kawontenanipun. Paduka menika tiyang sepuh ning boten sagedipun ugemi ngendikanipun. Ngapunten. Ora mung cukup ngapunten Kakang Durna. Sampeyan kudu tanggung jawab. Mawi saguh mateni anak Prabu Bathara Kresna sampeyan ya kudu saged ngrampungi perkarane. Dewante. Sampeyan kok kaya ngoten. Oh, kula niku timbali sowan wonten ngersanipun anak Prabu Jaka Pitana mriku kula menika namung disuniga pratikel niku dipun suniga pamrayogi. Lah iya sampean mau rak wis ngigoke. Ngigoke pripun? Nek saguh mateni anak Prabu Sri Bathara Kresna. Alah. Cemante. Pendhita kok ngencek. Lajeng mriku ados pundi anak Prabu? Sabtu Pandhita Ratu. Paduka mriku drajating Brahmana. Menawi boten saged ngugemi dhateng pangandikanipun teges tetel kabramananipun jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Boten kinten babar wisan. Arawipun sesembahan kula ing Kanyuwangan Surdaya ing Kanyuwangan Dandang Tangguri. Boten sisip
Boten kinten babar pisan. Para sasat kejegruken Wukir Sari kelepaning samudra madu manahipun ya manahing panjenenganing sen dupinampi rawipun Pandya Bathari Durga. Eyang Bungulun Pandya Bathari Durga arawuh wonten praja negari Ngastina. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhapa pada paduka Eyang Bungulun Bathari Durga. Eyang Permoni. Bat wong tetian kala Rudra Mas Pati Raja dewaku. Sodhe selikur dina. Ya nggih kula putuku Duryudana ya wayah ulun ing Ngastina Jaka Pitana. Jeneng kita atur bekti ana ngarsanipun Eyang ya nggih kula wis tak tampa mboya lewat pangestu ulun namanana Duryudana. Sampun saged anggen kawula pundi dadosna jimat. Pareng pangestu paduka badhe kula cancang bocahing weni dumawing wijang rumeketing werdaya. Saestu dadosaken cahya nercahya daging rah kajiwanan Pandya Bathari. Mboten langkung kaskecat anggen paduka lenggah. Iya ya nggih kula Duryudana mboya kurang prayoga prapta ulun. Nggon ulun rawuh tedhak ning praja negara Ngastina iki nggih Duryudana. Lole astaka salasila bertapa. Mboten nganti kanyana-nyana rawuhipun Ibu Bathari Durga. Begawan Durna. Inggih Ibu Bathari. Iya ya nggih Begawan Durna. Ulun ingkang prapta ngersane anak Prabu Jaka Pitana. Kula ngaturaken sembah bekti kula konja Ibu Bathari. Iya ya ulun tampa Begawan Durna mboya liwat pangestu ulun tamanana. Begawan Durna kumbayana. Sampun sanget anggen kawula pundi. Mboten langkung kaskecak lenggah paduka Kanjeng Ibu Permani. Rawuh wonten praja negari Ngastina. Iya Begawan Durna kowe wis mboya kurang prayoga prapta ulun ana ngersane anak Prabu Jaka Pitana. Kanjeng Hyang damel kaget sotaning manahipun ingkang wayah ing Ngastina pun Jaka Pitana. Wontene rawuh wonten praja negari Ngastina wonten wikados punapa? Bato Duryudana. Wonten timbalan ngadawu. Yektine nggone panjenengan ulun ya apa Eyang ing dandang mangore prapta ning praja negara Ngastina iki. Merga sangka ana ing kayuwanganing surda ya ketaman gara-gara ketaman hawa panas wekasan nyapapake sanjaning para jim setan priprayangan bangsaning Bajul Barat padha nungsang puyang numbuk bentus ngudel bingung boya karuan kahanane merga ketaman gara-gara ya kesasapan hawa panas ingkang sumundul ing ngawiyat. Merga mangerti ya Duryudana anane panjenengan ulun prapta ana ngarsamu iki. Merga panjenengan ulun nyumurupi negara Ngastina manter tejane nganti gawe gara-garaning kayuwangan dandang mangore. Nggih Duryudana. Pon yang nyadong dawuhe. Ya ature putu Prabu Jaka Pitana duwe gegayuhan apa teka nganti dayane ndadekake kayuwanganing dandang mangore panas ketaman gara-gara nggih putu Prabu Duryudana. Jagat pangestu ngoro wayah Bathara jagat. Kanjeng Hyang ana paring dawuh apa nggih Putu Prabu? Nembé kemawon ingkang wayah pun Jaka Pitana menika raosan kula menika nembe ngrasani teka paduka sampun priksa ing saderengipun. Ora kok teges, mboya kok teges panjenengan ulun iki wis priksa kelan apa kang kita gaya kuwi babar pisan durung. Nanging ulun jaluk ya nggih supayane jeneng kita dawuh kelawan panjenengan ulun ya ana ngarsanipun Eyang. Nggih, Kanjeng Hyang ki kepareng matur. Yektosipun sejati ingkang wayah pun Jaka Pitana ingkang wayah pun Duryudana. Mriku ingkang sak mangke nampi wangsit saking para Jawata bilih para Sata Kura badhe kadurungan wahyu. Iki kanugrahan ingkang sinebat Wahyu Setya Wacana ingkang aran Wahyu Cahya Wacana. Pramila sak mangke gandeng sampun mangertos tuwin ingkang wayah mriku sampun tanggap sasmita kados pundi lampahe puranggen kula badhe gaya wahyu. Kula menika bingung. Bingung sababe apa Duryudana? Bingung awit mesthi kemawon menawi ingkang wayah nyumurupi perkawis kados mekaten kadang-kadang kula para Pandhawa tartentu ki badhe gaya wujuding Wahyu Setya Wacana mriku. Pramila Kanjeng Hyang pramila saking mriku kula suwun mewah kula menika bingung
kados pundi sarananipun anggen kula badhe nyirnaken para Pandhawa supados ing sak mangke boten wonten malih ingkang mepalangi niat krentek miwah tekadipun ingkang wayah pun Jaka Pitana anggen kula badhe gayuh wujuding wahyu setya wacana Kanjeng Hyang Tobat sode selikur dina mangerti ya nggih kaget manahipun yang bareng pun yang nampa atur anak putu Prabu Duryudana yen to jeneng kita bakal nggayuh wujuding wahyu ya ingkang kanugrahan ingkang sinebut wahyu setya wacana ya wahyu cahya wacana kagiat araos sing manapatu kados pundi Kanjeng Hyang nggih Kurawa kuwi durung tau-taune nggayuh wujuding wahyu teka wektu dina iki bakal nggayuh wujuding anugrahan saka para Jawata bombong sartane seneng manahipun yang teka Kurawa tinarbuka penggalihe wis tinarbuka atine yen to bakal nggayuh wujuding wahyu setya wacana ya ingkang aran wahyu cahya wacana nggih lajeng samangke kados pundi sarananipun anggenipun ingkang wayah badhe nggayuh wujuding wahyu cahya wacana gandeng sampun minesti para Pandhawa ingkang dados pepalangipun ingkang wayah anggen kula badhe nggayuh wahyu nggih aja kuwatir aja wedi kangelan merga wektu dina iki panjenengan ulun nganti sawane nalindra ing Madyantara ya iki ingkang ipun yang kanthi ya iki ingkang jejuluk Prabu Gendra Swalapati menika nganti rawuhipun Prabu Gendra Swalapati iya marata diage dangunen praptane pernahe kadangmu taruna ya nggih oh iya ngestaken dawuh Yayi Prabu Gendra Swalapati kadangipun Kakang Nalindra Madyantara kula wonten pandika ingkang dawuh sinuwun apa pancen bener wektu dina iki kowe ingkang nderekke kelawan tindahe Kanjeng Hyang Bathari Durga mungkin dados ning kawuningan sak mangke ingkang rayi ingkang den kanthi supados sowan wonten Praja Negari Ngastina kula piyambak dereng mangertosi menawa ingkang dados darunanipun miwah menapa ingkang dados wigatosipun teka sak mangke Kanjeng Ibu Bathari Durga nganti sowanipun ingkang abdi ing Madyantara Kang Prabu malah sak mangke kula nyuwun dawuh timbalan paduka kula kadhawuhan menapa kemawon kadhawuhan nglampahi menapa kemawon supados para sata Kurawa kalaksanan anggenipun badhe nggayuh wujuding wahyu setya wacana kula mboten badhe wigih ringa-ringa lair lan batosipun ingkang abdi kula sagah ngrewangi Koko Prabu Duryudana anggenipun badhe nggayuh wujudipun wahyu setya wacana ingkang aran wahyu cahya wacana sinuwun jagat pangestu Ngrawaya tur jagat Prabu Gendra Swalapati wonten timbalan kadhawuh gandeng panjenengan ingsun wektu dina iki arep nggayuh wujuding kanugrahan ana ingkang mepalangi ora liya kejaba ya mung kadangku taruna ya kadangku ing Amarta ya Pandhawa 5 cacahe mula ndak jaluk singkirna ndak jaluk sirnakna ngestaken dawuh sinuwun nanging nuwun sewu Pandhawa menika nggadahi pengayoman Pandhawa menika nggadahi daya kegiatan inggih awit saking daya kegiatanipun nata ndrawati nggih Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang tansah dados pujaganipun para Pandhawa sartanipun menika ingkang dados cagak Pak wonten Praja Negari Amarta pramila ingkang badhe kula sirnaken langkung rumiyin sanes kok pendawane nanging ingkang badhe kula pateni badhe kula pejahi badhe kula sumingkiraken menika nata ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna sinuwun Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana Dwari ningsun alona ngandika magaweya jagat pangestu Ngara Prabu Gendra Swalapati wonten timbalan Kanjeng Hyang Bathari Durga ana dawuh menapa nggih Putu Prabu boten kinten babar wisan menika undhagi paduka inggihipun Yayi Prabu Gendra Swalapati ingkang sagah mejahi dumateng Koko Prabu Kresna sinuwun sineksen kawula wonten Praja Negari Ngastina saisinipun kula aturi nyekseni kula aturi mas paosaken menawi ngantos sing sak mangke anggen kula badhe mejahi dumateng punata Ndrawati boten kaleksanan jangganipun ingkang abdi ingkang dados lintunipun ya yen to pancen aturmu kuwi mengko bisa mbok sembadani kowe bakal tak wenehi ganjaran ingkang sakmurwat ana ing Praja Negara Ngastina nanging paripaksa yen to gagar wigar nggonmu mateni nujunge para Pandhawa sirahmu ingkang bakal tugal
tumulindasmu tak pajang ning alun-alun praja negara Ngastina Prabu Gendra Sulawati. Jagat Pangesunggara Kanjeng Hyang. Wonten dawuh. Ana dawuh menapa nggih Putu Prabu? Teka kula mireng kemara ing Jawa. Menika dayaning menapa? Batu-batu-bat. Yektine kuwi dudu kok udan lumrah nanging kuwi sumahe Prabu Gendra Sulawati ingkang disekseni jagat saisine nggih kulup. Jagat Pangesunggara Kanjeng Hyang. Ana mawon. Menawi ngaten malah kula ngaturaken paningkang tanpa pepindhan. Malah sak mangke kula suwun patuh Kanjeng Hyang Bathari Durga ngentosi wonten alun-alun praja negari Ngastina. Kula ingkang sak mangke badhe mandheg kali tata gelar baris ngecak perang wonten praja negari Dwarawati. Prabu Kresna dipun pecahi. Iya ngestake dawuhe. Putu Prabu Duryudana yen mangkono pun yang mamit ngenteni ana ing alun-alun pepungkuran negara Ngastina. Nggih, nderekaken tindak jengkar watu Kanjeng Hyang Bathari Durga. Sonya ngamrengeng kate karananing Yaning aku kamalaku tumiring sang kandha asrat maca ramane dole cendur gunung cenur Tunggara Bawadurna wonten dawuh anak Prabu kula menika nampi dawuhipun Kanjeng Hyang Pandya Bathari Durga kula kok langkung marem tinimbang kula nampi pangandikanipun Bawadurna kapok ora we iya wis ora dipercaya sampean karo anak Prabu Jaka Pitana
Ora apa-apa, ora dipercaya apa-apa. Penting bayaran. Penting bayaran nek sampean ora ana gaweane ming padha wae. Lho, nuwun sewu anak Prabu. Langkung marem midhanget pangandikanipun Kanjeng Ibu Bathari Durga menika liripun menapa? Teka piyambakipun panjenenganipun gadhahi nayaka utawi gadhahi kadang inggih nalendring Madyantara pun Yayi Prabu Gendra Swalawati. Menika estu ingkang saged damel cemeplong raosing manahipun ingkang putra. Teka piyambakipun saguh mejahi dumateng pun Koko Prabu Kresna. Kula nggih saguh lho, Nger. Sampun kanjengipun. Perkawis niku sampeyan arep saguh apa ora? Kula mboten peduli. Kapok ora. Sampeyan iki kesuwen nek nyambut gawe. Sampeyan nek temandang niku kudune sampeyan ngomong wae pun kula nyuwun pamit budal. Dlandeng-dandeng. Sampeyan kentas malah pun aman. Mboten nampa duka saking anak Prabu Jaka Pitana. Nek kaya ngeten carane niki Sengguni mboten melu-melu. Paman Patih Sengguni ki semanten. Waduh. Nek ngaten kula nggih nampa duka niki nggih. Nampi. Jane ataripun Nur Sewu. Kula ngopeni wong tuwa-tuwa kaya sampeyan iki mboten wonten gurane. Kula dadekke patih. Kula dadekke pendhita, kula dadekke pujangga. Mboten saged merantasi gawe. Pendak-pendak ana pakaryan dijaluki pamrayoga malah mung ngiguke. Ora iso temandang karya. Kula bingung. Kula niki pun judheg, pun cunthel karo sing malahipun Kang Putra. Kula niki tenan lahir batin yen kula gayu-wayu. Malah sampeyan minangka wong tuwa-tuwa sing kula jaluki pamrayoga. Malah padha pating bedigas ora karu-karuan. Ora ana gunane duri-duri ngopeni menungso-menungso kaya ngono kuwi. Kula ora melu-melu kok, Dik. Sampeyan ya kenek. Sampeyan ya kenek. Sampeyan ya kenek. Sampeyan ya kenek. Kudune nek sampeyan ora matur kaya ngono mau awake dhewe ora nampa duka. Kudune sampeyan nek ora ngiguhke kula kaya ngoten mau kula ya ora nampa duka. Pun. Ajeng tekan kapan le arep yel-yelan. Wong tuwa watekane kok bayi. Modar juga kok. Sampeyan ya modar. Sampeyan sing modar. Sampeyan sing modar. Napa kaya ngoten niku pantes? Napa kaya ngoten niku pantes kula dadekke pujangganing negara Ngastina? Apa kaya ngoten niku pantes kula dadekke nayakaning praja negara Ngastina? Yen to ngrampungi gawe ning praja negara Ngastina wae ora iso. Jagat pangestu Ngara Kartomarma wonten timbalan sinuwun. Apike dikapake wong tuwa-tuwa kaya ngene iki. Ih. Kula piyambak mboten mangertos. Anu dipun rabekaken mawon. Apa pantes gunemane pendhita kaya ngoten niku? Nggih mboten pantes kula dhewe ngrumasi mboten pantes pengendikane pendhita kaya ngoten niku mboten pantes. Ya Dik Patih ya. Heeh. Padake. Padake kene ra melu wong Ngastina isih iso golek Dik ya Dik Patih ya. Heeh. Nganti kaya juragan kiming 1 2. Nggih Dik Patih. Lah nggih to Kakang Durna. Mboten tumut anak Prabu Duryudana mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Nek ajeng mboten ajeng tumut inggih putra Mang Mingkat. Nek pun mboten lahir batin Guru Kepi Kurawa, mangke sah Mang Lunga sing adoh ora sah bali ning Guru Ngastina. Pertapan Sukalima tak jaluk, Plasa Jenar tak jaluk, sampean mingkat kaya gelandangan. Ayo mingkat yo. Ayo. Golek kontrakan Kang Durna. Wong tuwa-tuwa ora ana gunane. Jagat pangestu Ngara Kartomarma wonten dawuh. Ayo pun Kakang Kandi mlebu ning sasara pambujanan Kembul Bujana. Ngestaken dawuh bubaro Kang Padha Sibu kundur kedaton. Nono ngestaken dawuh nyuwun paring padal wasilan sinuwun. Ngati-ati aja kowe bocah cilik. Kula tes pundi nggih? Sampeyan mangan karepmu ora ya karepmu. Nek kula tumeteng sasana pambujanan, Sampeyan jajan wae. Wah nggih. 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 Ya Kang ya. Ayo. Nang kene wis ra dinggo Kak Dik Patih. Nggih. Ya ngalah. Urip kaya ngene. Wis sampean ki nek ora ngomong saguh mateni anak Prabu Kresna, malah ora kaya ngene kanane. Pun Mang Mingkat. Nggih anak Prabu ngestaken dawuh nyun pamit madal wasilan. Kartomarma ndang bubarna. Ing ngestaken dawuh. Wong tuwa iki ora sah dikon ngopo-ngopo.
Lajeng mengki nek budalan budal dewi-dewi. Oh ngestoaken dawuh. Satamai apa Kartomarma pancen bajiret tenan kok. Luput kula niku napa lho Bapak Durna? Luputmu apa? Sampun. Kula pun rasudi nyawang raine wong tuwa-tuwa. Rasudi nyawang ki nyawang bokong mawon. Ratu kaya ngono. Padake ra. Engko medal kok Dipati kok. Purna gatining maranggilan. Arsa sang nata kundrang ngedat tonjok saking Damparjana kinabit gambaran gading. Kadhiraken sangjaring peromban jadi manggo ketanggung Jaka paloro-loro. Ingkang samya ngambil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sang Srinaranata, Sang Prabu Duryudana lamun Cinandra pindha Widodara, pindha Jawata kairing Widodara Widodari. Dak kling karepmu ya ora karepmu. Dak